Yo berdoa lah. Berdoa. Sekali lagi itu berdoa. Tidak ada di dunia ini ketakutan kalau kita itu dekat. Kan ngono. Wong ya wis diusahakno, wis direwangi, wis dibantu. Duwe agent sing ngeterno sampean, ditakoki nuntut ora karo majikan. Emang enek meh agent kaya ngono? Mikiro ah, Mbak. Coba mikiro, sampeyan njaluk diruqyah ta, njaluk di delep-delepno kolam, apa tah ya apa ngono lho kok. Rumangsaku kok uripe sampeyan iki kok kemrungsung. Kemrungsunge iku mbok gawe dhewe, ora enek wong gawe. Iya. Heeh, wis di Paham. Wong wis ditulungi. Wis iso lho. Bayaran yo enek. Direwangi agent, ditelepon yo diangkat. Coba rungokno curhatane kanca-kancane sampean disiram banyu panas, dijambak, dijotos. Tolonglah di dibandingkannya itu sama yang lain yang lebih menderita dari sampean ngono loh. Hidup itu jangan jangan merasa diri sampean sendiri yang merasa susah. Di luar sana jauh lebih banyak yang lebih susah. Gurung karuan majikane enak, kongkon kerja rong omah, turu jam 2. Ngono lho, Mbak, Bro. Iya, Pak. Iya, aku dhewe iki yo yo berpikir ngono sih. Ngono lho, jadi Aku gak, dhewe iki yo. Gak usah wedi. Dilakoni urip. Wong iki pilihan kok. Sing milih nang Hongkong sapa? Sampean dhewe kan? Nah, iya. Sing bayar agent, sing bayar PT sapa? Ya sampean dhewe to. Karo Gusti Allah sampean yo tak wae budal. Oh, tak izini kowe budal. Oh, tak wae dalan kowe budal. Oh. Saiki wis nyampe kene mosok wedi. Nyampe kene khawatir. Giliran gak ditompo visane mulai lo. Pingin proses meneh ya proses, potongan ya potongan. Iya, aku ora pengen mulih ning Indonesia. Ya, terus ora pengen mulai arepe piye? Arepe OS, arepe paper. Wong klontang-lantung. Dadi wong gak bener, ya gak apa-apa, pilihane sampean. Lho, jarene ning Makau iso. Lah Mas yo nang Makau lho, ora yo butuh duit. Yo iku ora usah dipikir. Saiki iki dipikir sing positif, diramut baik, diservis sing apik, iso sembayang-sembayang, iso berdoa-berdoa, njaluk ngapura karo sing gawe urip. Udah pikirannya positif, giliran kok nggak diterima ya wis digolekno agent maneh. Oh, Kok susah sih? Ngono lho maksudnya. Apa sih sing dipikirno? Oh, heran aku, heran. Apa sampean iki wong selak kebelet? Nek selak kebelet ya nek nek wong Hongkong sing ketok ganteng cocok ya wis ndang dijak guneman, ndang piye. Bebeke sampean Yo. uteke luwih fresh. Kok Enak men lek ngomong ngono. Lho lah piye? Lho, saiki ngene lho, saya tak sampean tak takoni. Sampean telepon terus diwehi solusi enggak? Sampean telepon awake dhewe ngrungokno apa ora? Saiki ganti sampean sing ngrungokno aku. Oh. Terus kurang piye? Deloken arek-arek sing ora digatekno karo ejene, dicuekin karo ejene, gak diurus karo ejene. Wis dipikir sing dipikir sesuatu yang datang positif ke dalam diri sampean. Jangan ditarik hal-hal yang negatif. Nek sampean menarik hal-hal yang negatif, yang datang yang negatif tuh. Kaya aku ngene lho. Duit ya ora patek nyekel, sing nyekel ya bojone, nyambut gawe ya jalan, bojoku jik sayang ya wis. Aku ora usah menggak-menggok, kan beres tuh. Ya kan nek aku dadi wong lanang coba. Nek aku gak ngladrah ya coba. Wis tak syukuri uripku duwe bojo, gelem nampa aku, bayaran yo gak gede-gede amat. Aku berkreasi. Iya, ngono lho. Wis urip piye yo disyukuri penak-penak. Apa sing diabotno apa meneh? Visa gak usah dipikir. Dipikir sesuk, nek wis anjene surat abange metu. Ngono lho. Justru dipikir visa tembus jebol. Tak traktir iku wong ganteng sak donya sak jebole wetenge. Ayo ngono lho, iku ngono kudune. Aku tak ngombe tak mendem sampai nggelele wis gak iso. Yo. Ngono BE BE ngono lho. Iya, sapa ngerti ya. Lho ben Amin lah. Iya, tapi aja sing elek, nek sing elek engko gak dikabulno. Sing apik, oh engko aku medun, bisane wis tak bancan ngono, ngekeki mangan tanggoku kiwa tengen. Nah, ngono aku mbagi duit 50.000 ngono. Nang wong pira ngono lho, Mbak. Iya. Ngono, gak usah bingung dan khawatir, santai saja. Wis ah, apa meneh sing dijak omong? Sampai nih asline sampai nih wong ngrejekeni. Wajahe ngrejekeni. Ya kan? Tapi yo gampang dihapusi. Jejeke iku ya ngrejekeni. Ora. Soale apa sampean ra duwe gandolane urip, pegangan hidupe iki enek. Gitu lho. Iya, memang. Jek jek enom. Yo wis ngadeg dhewe, ora usah digoceki, ora usah golek gocekan, wis ngadeg dhewe. Iya. Engko suwe-suwe suwe-suwe diparakno karo sampean. Diparakno sing aku ngerti kan enek neh. Wah, Pak, aku hancur sehancur-hancurnya, Pak. Nikah sama orang Madiun ngomong ngono. Sekarang aku ditinggalin hutang 100 juta. Aku yang bayar, anakku satu, Pak, kecil. Nah, sekarang ada temennya majikanku. Orangnya sudah tua. Kelahiran tahun 4, 47 itu. Nek gak salah umurnya nek dihitung paling 74 atau 75 atau 72. Nah, dek iki jek umur dek jek umur dek 83 iku jek umur piro ya? 83 iku 39. Kita sih umur 39-an. Nah, telu wong. Gelem ditandatangani rabi. Wo. Terus aku takok. Tak takok, "Mbak, sampean rabi karo wong tuwek?" Terus dia ngomong, "Mas, selama wonge gelem tak kongkon manut nang masjid dhek yo gelem, gak apa-apa, Mas, tak rabi," jarene. Kan jarene sampean iso golekno penggawean gaji 20.000. Masuk, aku langsung ngono. Masuk, aku ngomong ngono. Wes ayo ndang dibudalno rabine. Aku ngomong ngono kan. Masuk wong tuwek. Terus aku ngomong ini, "Mbak, lah iku lho wong tuwek. Mu nek njaluk jatah karo sampean piye?" "Ya jenenge bojo, Mas. Nek dhek ijik kuat ya tak ladeni. Nek ora kuat ya ora masalah." Ngomong ngono lho. Itu berarti kan dia sudah sangat berpikir, aku yang penting gue anakku. Mosok Mas iso gaji 20? Iso, aku ngomong ngono. Terus marah, Nek wis dadi residen kene. Ya maksudnya kan ngomong. Aku ngomong, aku kan memberikan gambaran yang positif. Gambaran yang baik, jalannya ada, ya kan? Jalannya ada. Terus dia sendiri yang menemukan, bukan saya lo ya. Aku bukan ngojok-ojoki Malah lho ya. dhewe. Ah, Iya, aku bukan paham. ngojok-ojoki. Terus aku takok ngene, "Mbak, sampean iki apa uripe biyen remuk?" "Wis ora diomongno, Mas, ojo diomongno, iku cerita 2 dina 3 dina gak mari." Nek ngomong ngono. Ya wis. Berarti iki dalan ya, Mas. Paham Iya, banget. Dek ngomong, "Iki dalan." "Iya, dalan," aku ngomong. "Kok anake sampean iso digoreni?" "Lho, iso ta, Mas?" "Iso," aku bilang. Tapi wonge njaluk duit duit pemerintah ya, Mas. Ngene, wis gak usah dipikir. Sing penting, ya kan, sing penting engko pas wayahe maju terus apply apa sampean ngomong, "Aku iso kerja." Nek diceluk nang imigrasi ngajokno apply KTP, sampean moro wong loro. Aku ngomong. "Iki lho duit-duit pemerintah gak iso." "Wis gak apa-apa. Wong iki tak ramut, aku ya setuju, aku wis hapcok. Awake dhewe wis cocok." Umel. Nah, piye mbahmu iku piye? Takon apa ladeni dhisik? Ora kan lho ndelok kan lho teloe kok oyone enak jare. Oh. Terus? Ya wis panganan lho, Mbah. Ndelok TV ku. Ah. Ora ndelok TV. Oh, ya kowe tak belanjakno telo ta. Nek kowe gelem tak belanjakno, ngono lho. Enak yo an. Oh, ya wis. Ora tau blonjo, anake sing blonjo. Heeh, ya wis mangane. Oh, enak pisan ngramut bapake. Tak gawekno no. Eh, kowe ngerti nggak sing dolen nang omahe, nang dolen rene karo bojoku iki? Kowe sampean ngerti nggak? 22 tahun juga, Mbah. 22 tahun. Oh. 11 kontrak, gendeng apa enggak? Jenenge Mbak Sih. Sampai duwe omah loro. Rabi yo ping pindho. Dientekno sing nomor loro. Lah, anake melok sing nomor 1, soalnya ngewangi bapake, ora ngewangi ibuke. Saiki duwe omah dhewe karo ibuke. Lho, bayangno. Nduk, ambek adike digawekno. Lho, wis melok aku gumbulan gumbulan YouTube. Wah, seneng-seneng. "Gak apa-apa ya, Mas Andro, gak apa-apa ya. Kon benakno YouTube-e. Aku dikei amplop abang." Akeh amplope, gendeng. Piye? Aku kon kudu piye? Iku jenenge wong bahagia. Wis, bahagia nggak ndelok usia. Iya, paham. Ngono lho, Mbak Bro. Ya aku ngene, Mas, yo. Aku jujur ya, mungkin semua orang pernah melakukan kebodohan yang di yang apa ya, maksudnya orang lain tuh berpikir kamu bodoh banget melakukan seperti itu. Tapi semua orang mesti pernah melakukan kebodohan. Dan untuk saat ini kan aku dewe kan yang melakukan kebodohan. Nah, aku dewe iki nganu, Mas. Ibaratnya aku belajar ngadeg dewe. Kancaku ora enek sing ngerti apa sing terjadi karena aku nggak mau cerita. Tapi lek wong tua aku memang tak ceritani. Wong tua aku memang ya wis, ikhlaskan, golek rezeki mburi. Terus aku belajar barang iki teko wong sing enek sing diapusi, jarene ate dirabi ning kene ben dadi residen kene, kon bayar duit 45.000 dolar, dan ternyata dia malah diapusi, terus malah sih dia digebuki, ditonyori. Terus enak mana ceritanya, intinya iki dia kapusan bojo ini inilah, duit entek. Nah, dari situ aku ya belajar, Mas. Berarti wong sing iso guyu saiki, biyene dia ya tau nyeblok, dan mungkin saat ini posisi saya sama posisi mereka di waktu dulu dia jatuh. Aku mikir ngono, Mas. Mati tuh ki. Yo mu ngomong. Halo. No, tak rungokno kan gantian. Nah, aku jadi mikirnya koyo ngono, Mas. Terus aku berpikir lagi, oke lah, duit iso tak golek. Ya, cukup ibaratnya uang lek wis ber ajur-ajuran lah intinya yo. Teko kuwi aku ki dadi ngerasa, ah, aku nggak memikirkan apapun sing untuk saat ini. Sing tak pikir nih awakku dhewe, ben piye carane aku maju tanpa siapapun. Ya mungkin aku biyene terlalu menggebu-gebu gitu ya, ditinggal wong lanang koyo ngono, dan aku berarti oleh sandaran-sandaran sing ibaratnya salah, meng-meng nipu aku. Ya wes, itu udah kesalahanku, jadi mau disesali kayak apa ya gak bakalan balik duit. Ibaratnya wis, ibaratnya sego wis dadi bubur ya ora bakal dadi sego meneh kan. Ya wis, ngapain tak tangisi? Ya awalnya aku nangis getun, kerja 9 wulan tak lumpuk-lumpuk nih, tapi nyatanya malah gak ngerasakne, malah dipangan uwong. Tapi lek semakin tak tangisi, semakin tak eling-eling, aku malah kayak ora enek tujuan urip, koyo ora enek semangat, dan koyo gak iso berpikir ke depannya tuh aku harus gimana ngono. Lek aku memang memikirkan masalah kuwi ngono, Mas. Makanya kan harapanku sekarang aku lek wis ora, ibaratnya bisa wis aku dine bisa wis, alhamdulillah, aku mulai hidupku teko nol meneh. Aku wis gak memikir, gak mikirnya apa-apa, yang penting intinya tujuanku golek duit. Wis, kedepannya gimana, yang penting intinya aku kerja ngono loh. Aku wis mari lek ngomong. Wis mari. Wis. Ngene ae, ngene ae, ngene. Kowe kerja, duitmu titipno aku ae lah, beres lah, enak tuh. Ya wis, gak apa-apa. Diopas hapusi. Nyo titip, nyo titip. Nah, mana paling aku sing ngapusi sampean. Angel lek ngono kuwi. Lho, nek ngapusi sampean kan omahe ro enek nggone, dadi kate ngamplengi, mentungi ndase lah iso. Nek sing ngapusi nang HP piye? Wonge kan jelas. Jadi ngene lho, sudah Ikhlaskan ya, kalau sampean ikhlas, berdamai dengan diri sendiri, perbanyak istighfar, perbanyak sholawat, ibadahnya yang khusyuk, wis serahkan dirinya semuanya. Kok sing teko nang sampean iki iso mas 2 wakul sampai 3 wakul lho. Apa syukur-syukur kok aku njaluk nomor lo Habjoy karo sampean kan, karena sampean orang yang teraniaya kan. Siapa tahu nomor dari orang yang teraniaya iso mbledos ini kan lho kan. Aku jadi sing oleh duit memanfaatkan keteraniayaan sampean lho. Enggak, saya sampean tak kandhani. Wong-wong zaman biyen nek gaplek ya, nek pingin dipercepat kan dhek ngopeni wong-wong kaum duafa dan anak-anak yatim. Beteke ben dongane dhek dikabulno lho kan, enek sing koyo ngono prinsipe. Nah, itu kan jaluk jaluk hitung-hitungan karo Gusti Allah itu. Tapi intinya satu hal, wong-wong sing koyo sampean iki nek digatekno, mangane sekali lagi tontonan iki sing apik saiki. Delok YouTube channelku, sinau teko ceritane wong-wong. Delok channel-channel semangat, delok channel-channel apa jenenge, bangkit dari alam kubur. Bangkit dari keterpurukan, ngono-ngono iku ceritane. Terus mulai cocok, oke, engko prei renang, selulup, delep-delep ngono kan, apa apa jenenge, Aku ajari lah. Mangan enak ngono lho. Ngajari opo? Ajari nggih YouTube lah. Yo engko nek prei dolen rene lho, rame nang omahku, akeh arek. Gumbul wong seneng. Aku ora tau dolen. Eh, aku ora tau prei. Ya wis ora tau Pak, prei. iki ra gelem Yo prei. ora prei yo wis nunggoke bae nang kono lah. Buka YouTube bagaimana cara ya bikin konten. Penyesalan-penyesalan sampean, kegelisahan-kegelisahan iku sampean apa lebokno video terus diupload siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10. Engko nek isin yo njupuk njupuk kresek, diadai kresek wajahe. Terus judulnya judulnya muka kresek gitu kan. Channelnya jenenge Muka Kresek. Lah ngono lho. Sing sing guyu ngono lho. Jangkrik, jangkrik kan wingi kok cerita kok susah. Ngono lho. Aku Yo, nek aku diceritain susah susah ambek wong diceritani mendal karo aku. Malah tak gencet, malah tak ayo, ayo. Adai kresek, adai kresek raine, kayak bolongan nang matane karo irunge, karo lambene, terus ngomong, "Aku iki ditipu, kalian yang menipu, anjing bangsat," ngomong ngono kan. Bos. Tapi aku jujur ya, Mas, ya. Iya. Karena aku masih mempunyai agama, aku nggak mendoakan yang jelek-jelek. Aku cukup bilang, "Astagfirullahaladzim, muga-muga barokah duit sing teko aku." Wis kuwi tok. Tenan iki, Mas. Terus di saat kuwi aku yo sering ndelok YouTube-mu, YouTube Mbak Yuni, terus aku ndelok ceramah. Dan dari situ aku sadar, ketika kita terpuruk itu yang bisa ibaratnya nggak apa ya, dia nyemangati awake dhewe iki ya memang diri kita sendiri, bukan orang lain. Saat apik-apik konco ora bakalan ibaratnya iki gelem, maksudnya iki delok posisine awake dhewe sik kaya ngene iki yo sak apik-apike kanca ya. Jadi ya wis, dari situ aku belajar ngajuk dhewe, aku nyemangati awakku dhewe, bukan bukan dengan siapa-siapa. Tenan nih, Mas. Jadi aku saiki mikirnya ngene wae, apa ya, ya memang kehidupan ini ya wis kaya ngono lah. Jadi ya sing wis wis, dan aku mencoba untuk mulai hidup lagi dari nol. Aku wis tak tutup rapet-rapet masalah sing wong nipu aku, wis ben dek kalau mangan duitku, wis ben. Yang penting untuk saat ini aku sik diwehi nafas, sik dikei awak sehat, wis alhamdulillah aku sik iso kerja, wis ngono tok pikirku. Sebenarnya bener sampean sih, aku juga punya pemikiran kebodohanku pengen tak unggah ning YouTube ngono lho, pingin lah jane. Makanya aku telepon sampean, kira-kira patut ora? Oh, ora apa-apa. Karena gini, orang terpuruk, orang terjatuh itu biar jadi pembelajaran buat yang lain. Ya kan? Jadi gak apa-apa kok isinya dibully, isinya dilokno. Dia kayak gitu. Semakin sampean dibully, semakin sampean dilokno. Sampean iki kan wong susah loh. Wong susah iki nek dilokno, lambene mandi enggak? Nah, ngono lambene mandi sampean ngucap, sampean ndonga apa nang awake dhewe, sampean nang nggone awake sampean dhewe kan. Ya iku kan sing balik dengan sampean. Wong wis jelas wong soro kok dianiaya. Kan? Apa meneh engko nek tak jaluki, Mbak, sampean tulis nomor 6 angka, Mbak. Fasik 12 angka, Mbak, wehno aku. Nah, engko tak tomboki, tak uduhi, jebol kan sugih aku, Mbak. Lah nek aku sugih kan sampean tak ijoli. Mbak nyo, matur suwun tak ijoli. Lho enak toh? Tenan po piye? Lho, makane tak jak sampean ini ngayal. Tapi ngayal yang logis. Ngono lho. Ngayal sing logis yo nggawe konten diunggahno ceritane masalah. Ya maksudnya lek lek gawe konten yang YouTube kuwi, kita mau bikin video dulu di HP terus diunggah ning ning YouTube ya. Iya. Apa langsung? Iya, direkam sih. Direkam sih. Heeh. Cuman yo sampean pikirkan, wajahnya butuh ditunjukno enggak? Nek gak ditunjukno yo sing direkam suarane, gambare jitoke sampean, apa gambare apa gambare apa jenenge cotton bud, apa gambare WC. WC WC bercerita, cerita di WC ngono kan kena channel. Makanya aku enek sing aku ndelok ning YouTube sampean yo enek sing dihapusi. Itu kok aku aku belajar dhewe, Mas. Aku ngadeg dhewe, Mas. Makanya aku ora pingin tak critakne ning sampean ya karena ngapain kita menceritakan kesusahan kita, apa meneh kan sampean wis ngomong lek sampai sampai ditipu ono aku mung guyu. Nah, dari situ saya malu ngono lho, makanya aku Yo nggak harusnya mau gini loh, langsung sampean cerita. Harusnya bukan malu. Harusnya pada saat melakukan itu iku eling omonganku. Ojo eling nek wis pas buyare, pas arepe dihapusi. Walah, aku nek dihapusi ki diguyu karo wong iko. Ya wis lah, tak blok ae. Nah, kudune elinge ngono. Ora elinge nek wis mari dihapusi terus kate cerita ambek aku diguyu. Ya salah. Kudune pas arepe dilakoni iku sadar dek. Arepe enek sing guyoni aku iki engko nek aku keliru. Ngono lho. Jadi sekali lagi, saya itu sudah apa ya nek ngarani? Menganggap dan merasa bahwa seseorang kalau bisa kita ingatkan di depan. Kalau nggak bisa kita ingatkan, ya kita tertawakan. Kan gitu aja dong. Iya, paham. Gitu loh. Tapi sebenarnya sebelum sampean cerita ki emang ibaratnya wis masuk duit iki, Mas. Ya Mas yo, kalau walaupun masuk kan harusnya ya diberhentikan. No. Kan wong wis jelas. Jadi ben gak tambah parah, ben gak tambah nemen. Nah, tapi sekali lagi ya kan bahwa mereka itu akan hadir datang di 24 hours, selalu setia mendampingi otak kita yang ruwet, yang buntu. Selalu ada hal-hal yang manis yang bisa mereka sampaikan karena mereka sindikat. Sampean gurung tak gaekno video sing scam, sing nelponi wong-wong, nggak cuman satu dua. Itu sindikat ada di sebuah kantor dan mereka disiapin telepon semuanya. Bahkan disiapin disiapin teknik-teknik dan cara-cara. Kalau kayak gini ngadepinnya kayak gimana? Kalau kayak gini ngadepinnya gimana? Nah, lah ya wis toh. Ya wis, itu nggak perlu. Loh, tapi aku ngerti nih setelah aku terjadi. Soalnya memang anak YouTuber yang dia memang bekerja di offshore itu mengatakan seperti itu. Iki anak guru nih dan itu pun ibaratnya iki dia memang wis diatur karo sing ning dhuwur. Maksudnya iki atasane iki. Ya nggak Piye carane nganu atas iki. Ya ya wis toh, sampean Tapi sampean wis tapi ning YouTube e nggak gawe konten, wis ndang gawein konten. Ndang diunggahno. Kan sapa ngerti? Gusti Allah ngijoline teko kono. Gusti Allah iku adil. Ora enek wong. Iya, nganu berarti lah ibaratnya ngene, Mas, dari awal aku bikin konten, aku nggak ibaratnya nggak ngetokne raiku. Berarti selanjutnya nanti aku gak ngetokne raiku. Iya, wis kresek terus, apa WC terus. Iya, Sampai iya, milih paham aku. apa mesin cuci, pokoknya mbuh pokoknya. Ngono lho. Pokoknya heeh, orang semakin gak nduduhno raine. Cerita kan penasaran sakjane iki opo sih? Heeh, iki Wong iki iki sopo? Modele sopo sih? Model gilani ta ayu ta apik ta elek. Terus sampean ngomong, "Ojo dibayangkan wajah saya, teman-teman. Wajah saya itu cantik bagai bidadari. Kalau kalian melihat saya, apalagi kalian, pasti kalian terpesona dengan saya. Batine Iya. dancuk, dancuk wong iki wis wis soro, wis loro, wis kekapusan jek iso ae banyol. Tapi kan cara banyole beda. Ngono lho, Mbak Bro. Iya, paham paham. Wis ah, ngomong Ya ambek wis lah. wong-wong sing genah ngene iki lah, aja ngomong karo sing gak genah-genah. Jamput, jamput. Ya wis lah. Oke? Sesuk lek aku gajian tak kekne kowe we. Hai, titipno bojoku tenang. Engko nek nyekel sithik dek, engko nek Mbak aku butuh ya wis tak kei. Iya. Yo, tak terno. Karena gini Mas, Heeh. jujur ya, Iya. kalau masalah uang mungkin saya tuh harus ada yang memanage. Nah. Dan sedangkan apa di rumah itu memang gak ada yang tak percayai, you know. Biyen kan aku dhewe kan yo tau nyambut gawe ning kono ora oleh apa-apa yo. Yo wis ngono lah intine ning karo keluarga entek yo kan. Terus ibaratnya aku duwe bojo pun yo awale tak kek ning dhek yo aku ternyata dhek yo gak iso dipercaya. Pada akhirnya aku dhewe butuh uang sing apa ya memanage aku uang ngono lho, sing bener-bener jujur banget di aku ngono lho. Bojo Memang aku butuh Mas. bojoku iku ya duwe kanca. Dititipi 12.000, 30.000, 40.000. Kok Kon kau ya? Terus marang ngono, Mbak, duwe kirimno. Ya. Cuma ya? Hah? Cuma ya? Oh, Nah. Takono nang mbahmu njaluk apa? Wis, ladeni mbah ya. Oke? ora, oh wis. Berarti maksudnya engko lek tak titipne duitnya dadi duit kene ae. Cateti. Iya, dicateti. Aman aman. Iya, wis. Salah dicateti. Tanggal sakmene tanda tangan, tanggal sakmene tanda tangan. Iya. Wis, ngono lho. Ben ketoto uripe. Oke, aku wis fix, Ngono lho. udah melupakan semua. Wis. Ya jajal engko aku tak nggawe konten-konten yo. Nah, belajar. Sing Sip. ngono kuwi. Heeh. Nah, wis cerita. Aku jan piye, Rek. Ya, kali iki aku cerita rungokno ya, Rek. Wis sak karepmu arepe mbuli, arepe ngelokno aku tulisan nang komen kabeh. Tapi sing jelas aja dibayangno raiku. Raiku asli awayu, irungku mbawangir, kulitku putih. Ngono lho, kan keren. Pasok gak? Ngono lho. Tapi maksudnya kan kok lek ngenai judul tapi otodidak ning pembikinan YouTube ning sampean enek ora ning channel sampean? Ah, wis gawe yo ndang diunggahno, ora usah diedit, ora usah diapa-apakno. Munggah peng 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 peng. Engko suwe-suwe engko baru belajar. Nek wis, wih Mas, sing delok kok 2000. Lah, ngono kan. Dirimu iso guyang-guyu. Oke. Oh iya. Tibake payu ya. Cerita ngene iki tibake ya payu. Tibake sing Iya, iya. sing mbuli awake lho Mas. Iya gak apa-apa. Bales ono matur suwun Mbak Bro. Terus nolehmu mbuli Mbak Bro. Tak entekne bulianmu ngono. Bales ngono. Sak senenge atimu, lok-lokno aku. Sak senengmu. Matur suwun. Masuk aku mbok lokno. Aku mbok ewangi golek duit ngono. Iya, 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 iya. Iya. Ya wis kesuwun bene lho rapet-rapet masalah sing wong nipu aku wis ben. Dek kolu mangan duitku wis ben. Sing penting untuk saat ini aku sik diwehi nafas, sik dikei awak sehat, wis alhamdulillah aku sik iso kerja. Wis ngono tok pikirku. Sebenarnya bener sampean sih. Aku juga punya pemikiran kebodohanku pengen tak unggah ning YouTube ngono lho. Pingin lah jane, makanya aku telepon sampean. Kira-kira patut ora? Oh, ora apa-apa. Karena gini, orang terpuruk, orang terjatuh itu biar jadi pembelajaran buat yang lain. Ya kan? Jadi gak apa-apa kok isinya dibully, isinya dilokno. Dia kayak gitu. Semakin sampean dibully, semakin sampean dilokno. Sampean iki kan wong susah loh. Wong susah iki nek dilokno, lambene mandi enggak? Nah, Iya. lambene mandi, sampean ngucap, sampean ndonga apa nang awake dhewe, sampean nang nggone awake sampean dhewe kan. Ya iku kan sing balik dengan sampean. Wong wis jelas wong soro kok dianiaya. Kan? Apa meneh engko nek tak jaluki, Mbak, sampean tulis nomor 6 angka, Mbak. Fasik 12 angka, Mbak, wehno aku. Nah, engko tak tomboki tak uduhi jebol kan. Sugih aku, Mbak. Lah nek aku sugih kan sampean tak ijoli. Mbak nyo, matur suwun tak ijoli. Lho, enak toh? Tenan po piye? Lho, makane tak jak sampean ini ngayal. Tapi ngayal yang logis. Ngono lho. Ngayal sing logis yo nggawe konten diunggahno ceritane masa Ya lalu. Maksudnya lek lek gawe konten yang YouTube kuwi, oh, kita membuat video dulu di HP terus diunggah ning ning YouTube ngono ya. Iya. Apa langsung? Iya, direkam sih. Direkam sih. Heeh. Cuman ya sampean pikirkan, wajahnya butuh ditunjukno enggak? Nek gak ditunjukno ya sing direkam suarane, gambare jitoke sampean apa gambare apa gambare apa jenenge, cotton bud apa gambare WC. WC WC bercerita, cerita di WC ngono kan kena channel. Makanya aku enek sing aku ndelok ning YouTube sampean yo enek sing dihapusi. Itu kok kono aku belajar dhewe, Mas. Aku ngadeg dhewe, Mas. Makanya aku ora pingin tak critakne ning sampean ya karena ngapain kita menceritakan kesusahan kita? Apa meneh kan sampean wis ngomong lek sampai sampai ditipu ono aku mung guyu. Nah, dari situ saya malu ngono lho. Makanya aku Yo nggak harusnya mau gini loh, langsung sampean cerita. Harusnya bukan malu. Harusnya pada saat melakukan itu iku eling omonganku. Ojo eling nek wis pas buyare, pas arepe dihapusi. Walah, aku nek dihapusi ki diguyu karo wong iku. Ya wis lah, tak blok ae. Nah, kudune elinge ngono. Ora elinge nek wis mari dihapusi terus kate cerita ambek aku diguyu. Ya salah. Kudune pas arepe dilakoni iku sadar dek. Arepe enek sing guyoni aku iki engko nek aku keliru. Ngono lho. Jadi sekali lagi, saya itu sudah apa ya nek ngarani? Menganggap dan merasa bahwa seseorang kalau bisa kita ingatkan di depan. Kalau nggak bisa kita ingatkan, ya kita tertawakan. Kan gitu aja toh. Iya, paham. Gitu. Tapi sebenarnya sebelum sampean cerita ki emang ibaratnya wis masuk duit iki, Mas. Ya Mas yo, kalau walaupun masuk kan harusnya ya diberhentikan no. Kan wong wis jelas. Jadi ben gak tambah parah, ben gak tambah nemen. Nah, tapi sekali lagi ya kan bahwa mereka itu akan hadir datang di 24 hours, selalu setia mendampingi otak kita yang ruwet, yang buntu. Selalu ada hal-hal yang manis yang bisa mereka sampaikan karena mereka sindikat. Sampean gorong tak gaekno video sing scam, sing nelponi wong-wong, nggak cuman satu dua. Itu sindikat ada di sebuah kantor dan mereka disiapin telepon semuanya. Bahkan disiapin disiapin teknik-teknik dan cara-cara. Kalau kayak gini ngadepinya kayak gimana? Kalau kayak gini ngadepinya gimana? Nah, Iya. lah yo wis toh. Yo wis, itu nggak perlu. Loh, tapi aku ngerti nih setelah aku terjadi. Soalnya memang enek youtuber yang dia memang bekerja di offshore itu mengatakan seperti itu. Iki enek gurune dan itu pun ibaratnya iki dia memang wis diatur karo sing ning dhuwur. Maksudnya iki atasane iki. Ya nggak Piye carane nganu atas iki. Ya yo wis toh, sampean Tapi sampean wis tapi ning YouTube e nggak gawe yo konten, wis ndang gawein konten. Ndang diunggahno. Sapa ngerti? Gusti Allah ngijoline teko kono. Gusti Allah iku adil. Ora enek wong. Iya, nganu berarti lah ibaratnya ngene, Mas, dari awal aku bikin konten, aku nggak ibaratnya nggak ngetokne raiku. Berarti selanjutnya nanti aku gak ngetokne raiku. Iya, wis kresek terus, apa WC terus. Iya, Sampean iya, milih paham aku. apa mesin cuci, pokoknya mbuh pokoknya. Ngono lho. Pokoknya heeh, orang semakin gak nduduhno raine. Cerita kan penasaran sakjane iki opo sih? Iki Wong iki iki sopo? Modele sopo sih? Model gilani ta ayu ta apik ta elek. Terus sampean ngomong, "Ojo dibayangkan wajah saya, teman-teman. Wajah saya itu cantik bagai bidadari. Kalau kalian melihat saya, apalagi kalian, pasti kalian terpesona dengan saya." Batine dancuk, dancuk ngono iki wis wis soro, wis loro, wis kekapusan jek iso ae banyol. Tapi kan cara banyolnya beda. Ngono lho, Mbak Bro. Iya, paham paham. Wis ah, ngomong ambek Ya wis lah. wong-wong sing genah ngene iki lah, aja ngomong karo sing gak genah-genah. Jamput, jamput. Ya wis lah. Oke? Besok lah aku gajian tak kekne kowe we. Hai, titipno bojoku, tenang. Engko nek Nyekel sithik dek engko nek Mbak aku butuh ya wis tak kei. Iya. Ya tak terno. Karena gini Mas, Heeh. jujur ya, kalau masalah uang mungkin saya tuh harus ada yang memanage. Nah. Dan sedangkan apa di rumah itu memang gak ada yang tak percayai, ngono. Biyen kan aku dhewe kan yo tau nyambut gawe ning kono ora oleh apa-apa yo. Ya wis ngono lah intine ning karo keluarga entek yo kan. Terus ibaratnya aku duwe bojo pun yo awale tak kek ning dhek yo aku ternyata dhek yo gak iso dipercaya. Pada akhirnya aku dhewe ku butuh uang sing apa ya, memanage aku uang ngono lho, sing bener-bener jujur banget di aku ngono lho. Memang aku butuh, Mas. Bojoku iku ya duwe kanca. Dititipi 12.000, 30.000, 40.000. Kok Kon kau ya? Terus marang ngono, Mbak, duwe kirimno. Ya. Cuma ya? Hah? Cuma ya? Oh. Nah. Takono nang mbahmu njaluk apa? Wis, ladeni mbah ya. Oke? Ora, wis. Berarti maksudnya engko lek tak titipne duite dadi duit kene ae. Cateti. Iya, dicateti. Aman, aman. Iya, wis. Salah dicateti. Tanggal sakmene tanda tangan, tanggal sakmene tanda tangan. Iya. Wis, ngono lho. Ben ketoto uripe. Oke, aku wis fix. Ngono lho. Udah melupakan semua. Wis. Ya jajal engko aku tak nggawe konten-konten yo. Nah, belajar. Sing Sip. ngono kuwi. Heeh. Nah, wis cerita. Aku jan piye, Rek. Ya, kali iki aku cerita rungokno ya, Rek. Wis sak karepmu arepe mbuli, arepe ngelokno aku tulisan nang komen kabeh. Tapi sing jelas aja dibayangno raiku. Raiku asli awayu, irungku mbawangir, kulitku putih. Ngono lho, kan keren. Pasok gak? Ngono lho. Tapi maksudnya iki kok lek ngenai judul tapi otodidake ning pembikinan YouTube ning sampean enek ora ning channel sampean? Ah, wis gawe yo ndang diunggahno, ora usah diedit, ora usah diapa-apakno. Munggah peng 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 Iya. peng. peng. Engko suwe-suwe engko baru Iya. belajar. Nek wis, wih Mas, sing delok kok 2000. Lah, ngono kan. Dirimu iso guyang-guyu. Oke. Oh iya. Iya. Tibake payu ya. Cerita ngene iki tibake ya payu. Tibake sing Iya, iya. sing mbuli awake lho Mas. Iya gak apa-apa. Bales ono matur suwun Mbak Bro. Terus noleh mumbuli Mbak Bro. Tak entekne bulianmu ngono. Bales ngono. Sak senenge atimu, lok-lokno aku. Sak senengmu. Matur suwun. Masuk aku mbok lokno, aku mbok ewangi golek duit ngono. Iya, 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 iya. Iya. Ya wis kesuwun. Bene lek aku nganu tak neng sampean. Nang sampean. Oke? Semangat. Iya. Suwun, Salam Mas. buat Mbak. Iya. Kongkon sehat-sehat. Nggih. Ojo ojo loro-loron. Amin. Ben bayaran terus sampean. Iya. Matur thank you. Matur sembah nuwun. Iya, sama-sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis. Ngakak. Gak move on, move on. Banyak orang yang gak move on. Oke, apapun itu, apapun ceritanya dan bagaimanapun, tetap sehat selalu buat kalian. Keep stay tune in my YouTube channel and see you next video. Bye bye.